Ingat jengkulau utusan, matang penyelengan, jalanan, kata
para kawula. Sakiwa tengening gunung sepuh sami minggah pendopo sami lapor sami matur pilih kata rakyat kata rampok ingkang rempon wontening gunung sepuh malah kepur jarak raya bandaripun tiang pawarto ingkang kados ngaten kula wau pawarto ingkang nyoto menapa ngayawara Kanjeng Adipati sembahan kula. Sedaya kala wau pancenipun pawarta ingkang nyata. Sampun kelampan anggen kula ngemutaken para brandel sampun ngantos piyambakipun damel risakipun negari ing Kabupaten Galek. Pusana kepara malah ndadosaken peperangan. Sedaya para pendherek prajurit saking Kabupaten Galek mboten kuwat tanding kapara kula nduraken. Namun kula budi doa jalan sayembaripun Kanjeng Adipati sok sinten kemawon ingkang saged mupu nentremaken negari ing Kabupaten Galek kabutuh tumindakipun para grayak badhe nampi ganjaran saking dosa panjenengan. Kelampahan bab perkawis menika dipun pupu kalih pun warok Duno Seca nggih warok Siman. Mongko salebetipun sayembara kala wau bilih pendhelan badhe bebesanan kalih pun warok Duno Seca nggih warok Siman. Ning kelampahan saksampunipun panjenengan namtu putra panjenengan pun Subroto ingkang badhe dipun dhawuhaken kalih pun anakipun Ki Warok Duno Seca ing nami Suminten piyambakipun los tanpa pamit ninggalaken negari ing Kabupaten Galek. Mila saking menika ing kuwatosaken ing mangkenipun gek wonten murinanipun Ki Warok Duno Seca Kanjeng Adipati. Genaipun kados ngaten nggih panjenengan kuwatir gek-gek ing mangkenipun Warok Duno Seca ingkang saged mupu sayembaranipun Bupati Galek murina salaran sabda angus karca saka sapa wae ramalas sing bisa nentremake negara ing Galek bakal kula ajak bebisan. Nyatanipun Warok Duno Seca sinar kados ngaten panjenengan iki ngertos piyambak putra kula Raden Subroto kula tantu kula tarik badhe kula dhawuhaken kalih sinten anak Warok Duno Seca nyatane mboten kulo malah los tanpa koyan ninggalake Galek menawi ing mangkenipun Warok Duno Seca kula nyuwun kula mundhut kalih panjenengan lan seneng sira nderek nyemuraken pikantuk pangestu panjenengan. Kawan kula mboten wonten napa-napa. Sembah kula katur kanjeng ngaten nggih, kula tampi. Kakang Warok Duno Seca. Siman panen napa niki? Ah, niki dereng wancine panen. Nembe sami nanem boko. Boten enten toya kok boten tandur. Wah, jawuhe manang eling ngaten kok. Geter kanjene. Kula dhewe nggih mumun. Rendeng sing mesti rak kita. Nggih. Nek nyatane jawuhe kok aneh. Anenggo Januari kok ngaten cecik sekedhap malih. Kula aturi sabar. Oh, nggih. Kakang Warok Duno Seca. Dados sake kageteng manah kula dene Kakang Warok Duno Seca mboten tinimbaran minggah pendopo ing Galek estunipun wonten kawigatos sangapun menawi ya nggih kanjenging menawi kula dianggep lepat kula nyuwun pangapunten
Ya Jaye, anggen kula sowan wonten ing Galek niku enten perlu kanjenge. Enten perlu nggih. Sing gadah damel ngoten napa? Boten. Lajeng perlune napa? Perlune kula badhe nagih utang kang marang dados panjenengan minggah ing pendopo Galek niku badhe nagih utang. Nagih utang kakang Warok Guna. Ribo. Bupati Galek sinaosa ing kalenggan menika boten nenten jawah ning nyatane. Kula boten nate utang kalih kawula. Kula kalih punggalaning negara. Lho panjenengan minggah pendopo kok nake utang? Kok ngisin-ngisini bupati kok duwe utang? Minto. Kanjenge. Sampeyan iki lali napa nglali? Lho nek lali niku gampang dilengke. Sing angel niku nek nglali kanjenge. Kulo niku mboten lali, nggih mboten lali. Ning nyatane kulo mboten gadah utang kali sampeyan. Saestu. Saestu. Nek ngoten nggih lali. Nek lali kulo emutaken kanjenge. Tapi mesti sampeyan taksih emut. Rikala enteng geger teng Kadipaten Galek. Nggih to. Geger Kadipaten Galek krana saking Grandal. Panjenengan bareng wong Galek niku do kalah kabeh. Panjenengan nibake sayembara. Sapa-sapa sing iso nyekel Grandal ing Gunung Sekubu ajeng sampean pek pisan nggih tambo tenan niku kakang ah ngoten mantuk lali sapa rumangsa kubur kakang ki dintang siji. Lah napa utang duwe kula niki wong melarat sampean bupati kok utang njenjen kakang Warok Guna. Dawuh nyuwun pangapunten merga bupati niku pegaweane oke rak nggih to ngayomi para kawula sak kabupaten umpama lali niku lak enten mempere nggih. Mboten napa-napa kanjenge. Sabda kang wis kaco saha sapa wae. Sinten kemawon ingkang saged nyirep Grandal utawi ngrangket nentremake negara ing Galek ganjalane baje kula ajak bebesanan. Maksane lho ndara patene kok sampean sing dawuh kalih. Anjen, boten klentu. Kula ingkang utusan kalih kakang Patirso. Ingkang saged cetha panjenengan nggih. Kula tetep panjenengan badhe kula ganjar boten wujud bondo donya nanging badhe kula ajak bepisah. Wisana. Kula nalani iki pun ngabari dulur-dulur kula. Kula niki ajeng dadi besane bupati. Pun ngabari dulur-dulur keluarga tiang-tiang wong nggih tiang siman iku pun putru kabeh kakang Warok Guna. Oh mboten nateges Bupati Sudipyo Ngalim niku ngoncati weca mblenjani janji niku mboten ngoten niku nggih cocok. Nah nanging kakang Warok Guna nanging pripun anak kula Raden Subroto ingkang badhe kula dhawuhaken dumateng
yoga ngendika sesunten dinten sak menika niku kisah saking Kadipaten Galeh Den Mas Broto kisah minggat saking Mihat nopo tinggate. Datang karo kula sejak. Awo kok aneh pitakone sampeyan. Lho nggih. Mergo nopo? Kula niki gadah pandhawa kalih panjenengan. Sareng rikala semanten panjenengan pun kaweca rampung ing kaweca getun. Aku bupati kok duwe pisan wae. Oh, menawi. Dadi sampeyan atuh putrane Ndika gen minggah. Datang karo Gunarto. Lawo. Sampeyan ampun ngantos ndadei Pandhawara dumateng. Nek mboten pitados, saksine niki wonten. Kakang Kersa Praja Pepatih wonten ing Galek niki saksine. Nggih Kakang Warok Gunung. Itu napa pripun? Kanjeng Adipati niku mboten nate matur dura dhateng kawulanipun. Mila panjen cedhanipun sak samulipun putranipun dipun taros badhe kadhaupan kalih suminten anakipun Kakang Warok. Nggih. Piyambakipun nilaraken ing Kabupaten Galek. Lah kanthi bab perkawis menika kula nyuwun panjenengan kula aturi sabar. Makin melalui sampun kundur di wangsul, nanti dipun jawabakan kali fungsi pinter. Kula kok pirang malam, kula tak takon doro putri. Tantuk to kula takon doro putri. Kula badhe nyuwun pirsa doro. Ingkang putra niku jane minggat, napa minggat pirang. Matur apa anane Kyai? Sakjane matur putrane kula niku rumo. Menika kula ingkang datang niku. Dadine nggih lunga tenan. Mboten dilungake. Mboten. Nggih mboten napa-napa sak ngoten iki nggih pun to. Nanging kula badhe nyuwun pirsa Kanjeng dipun. Dados anggenipun bebesanan kalih kula terus pripun. Mergi anak kula niku kesah ninggalake Kadipaten Galek nggih kula wurungke anggen kula pisan. Wurung. Wurung. Dadi diwurungke tenan niku. Lah pripun nyatane anak kula mboten wonten. Wah. Niku nggih sini-sini kula niki warok wis kondang ing siman dadak pisanan diurung Kanjenge nek perkara bebesanan diurungke Trenggalek kula damel geger. Nampung ngantos dari kita. Lagi,